Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahudah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa sir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Amma ba'd. Hadratul ulama an-nujaba, para alim, para kiai, para sepuh minasepuh, panjenenganipun Rama Kiai Haji Ulil Arwani, Rama Kiai Haji Ulil Albab Arwani, Rama Kiai Haji Arifin Fanani, Rama Kiai Haji Munfaat Abdul Jalil, Rama Kiai Haji Fikri Al-Hafid, Rama Kiai Haji Nur Hamim LCPGD, para asatidzah, langkung-langkung wali kelas PK sedaya kemawon ingkang kula hormati, santri-santri kelas PK sami ugi kelas 10, kelas 11, so kelas 12 ingkang kula tresnani lan ingkang kula sayangi, alhamdulillah wonten ing saat dalu menika sedaya santri PK ngawontenaken khataman ingkang kaping 94 khataman. Sing perlu panjenengan tanamake ampun ngantos duweni krentek khataman iki kanggo kepentingan madrasah TBS. Ning khataman iki balik tenggene kepentinganipun panjenengan sedoyo. Kados tiyang mau sholawat nggone Kanjeng Nabi niku mboten dados kepentingane Kanjeng Nabi, ning dados kepentingane tiyang ingkang maos sholawat tenggene Kanjeng Nabi. Balik sebab kapan jenengan engkang tanemaken kapan aku maca Quran, Quran mawon niku dipun waos sinaosa mboten ngertos artine. Angger sing penting duweni keyakinan Quran iki kalamullah al-munazzal
ala sayyidina Muhammadin biwasitati Jibril al-muta'abbad bitilawati. Anggrese duwe keyakinan Quran iki kalame Allah sing dipun turunake teng kene Kanjeng Nabi lantaran malaikat Jibril nek diwaca ana nilene ibadah. Walam akul alif lamun harfun wahidun walakin alif harfun walamun harfun wamimun harfun. Alif lamun niku mboten huruf setunggal, tapi alif huruf piyambak, lam huruf piyambak, mim huruf napa piyambak. Sampai saniki para ulama-ulama boten wantun maknani lan nebak-nebak maknane alif lam mim niku apa. Sampai dinten niki nggih mesti anggirana mat napa niku alif lam mim mat napa jajal lagi. Nah, lam mim mat napa niku? Taswite iki nek kelas aliyah kadang-kadang durung iso maca Quran. Khataman ben 94 tapi alif lam mim ra arti mat apa mboten ngertos. Tak repot. Nggih, goleki dhewe ora tak didono. Niki mesti tafsir niku Allahu a'lamu bi muradi. Wis mbah Gusti Allah dhewe sing paling ngerti apa sing dipun kersakake Allah kelawan kalimah napa alif lumun kuwi kula panjenengan iki dados umat Kanjeng Nabi maca Quran sing gak ngerti maknane tetep diganjar saben-saben huruf minimal dipun dikelake ping 10 kali amban. Pramila monggo santri-santri sedaya kula ajak bersyukur sepindah awak kabeh iki pertama syukur dipun dadekake wujud rupa manusa. Jenengan kabeh iki dadi wong wis dilem-lem kalih Gusti Allah walakot karomna bani Adam. Bani Adam iki tak mulyakno. Lakot kholaknal insana fi ahsani taqwim. Manusa iki tak dadekno sak bagus-bagusnya napa bentuk. Jadi jenengan iki anggen ngilo. Kula niku nek ngilo yo kadang-kadang gumun ya Allah kok aku syukur aku kok angger ngerti kocok wajahku dak ngaleh ijajek dadi napa menungso dilahirke menungso ijajek dadi napa menungso sebab biyen niku ana critane menungso wis ora malah wis ora dadi menungso zamane Nabi Musa. Kapan dino Sabtu wong Bani Israel niku gak oleh nyambut gawe. Kabeh kudune mulai pajar sampai surut kudu ibadah tok ora kena liyane. Lah wong-wong sing penggaweane mek iwak niki. Mulane niki pinter dakek tapi mboten saleh.
Mane pinter ora duwe adab. Iki wong Bani Israel iki pinter ya. Pinter ora duweni adab kali Gusti Allah. Wis dina setu, pokoke anggo dina setu niki dilarang nyambut gawe. Wah, wong sing tukang ngemek niki, wong emak penggaweane tukang ngemek iwak niki pinter. Dadi nek dina Jumat iku wis pasang jaring. Nek jaman kula alit kali gone kula niku nek ketiga niku mboten nate asat. Malah banyune bening nek adus. Wah, kolam renang terpanjang. Dawa WC terpanjang dan kolam renang terpanjang. Sebab biyen niku wong jarang nggih WC. Dadi BAB-ne lunga ring kali ning mboten kotor kaline wong. Banyune ana terus. Lha engko nek wis adus kali, iku biasane gawe kotak songkel lemah jenenge rumpon. Rumpon. Pokoke engko nek wis gawe rumpon ku ditutupi godhong barak utawa godhong gedhang niku biasane iku terus iwak do seneng manggon kono engko duwi lawan. Iwak do mlebu. Aden. Nek wis padha mlebu ditutup terus dikuras banyune. Lha wong Bani Israil nggawa jari gawe rumpon. Nek dina setu piambake mboten nyambut gawe, ndelok. Sing ora oleh kan nyambut gawe niki wong pinter. Aku ndelok. Dadi nek sing jari dingeti jarine oh ya iwakku wis aja. Dene ora wani aku ora wani njupuk iwak sebab niku jenenge nyambut gawe. Mau aku ndelok tok, kok nek ndelok tok kan oleh. Wong ora nyambut gawe. Lah sing gawe rumpon, mau nggih kotak emak, terus wonten lawange. Nggih, ditutupi blarak utawa godhong pring, daun bambu itu wae. Bisane iwakku ora metu meneh. Iku engko pintu ditutup, oleh nutup ora gelem nganggo tangan wong pinter nih. Arep ngakali kali pangeran. Akhirnya carane nutup kanggo sikil. Aku ora mbugae kok nyepaki lemah. Nyepaki nopo? Lemah. Iki menungso Bani Israil pinter Gusti Allah diakali ora duwe adab kali Gusti Allah. Lho nek dina setu tok kon nengok-nengok ibadah, liyane mbugae bebas. Lho ngene iku. Akhirnya sing asale menungso wa kunu kiradatan khosii. Wong dikandhane ora kena. Kethek kowe wong men. Wa kunu kiradatan apa? Khosii. Wong kok dikandhane ora kena kethek. Nggih, mulane sing dikandhani gampang. Nggih mboten. Rupane sekolahan nggih paturan iki rak jengene ngandani. Ojo sampai dikandani ora kena mundake. Nek dikandani ora kena mundake. Waku kowe dhewe sing muni. Aku mau muni aku ngene. Sampai niki. Lah mula para wong arifin niku masyaallah nggih. Oleh syukur dadi manusa niki anggenilo niku seneng. Seneng oh ya aku dadi manusa. Biyen ana manusa sing wis ora dadi manusa malah ketek. Wis ketek khosiina, wis ketek asa. Petang puluh dino dadi ketek. Bar dadi ketek terus mati. Dadi oleh mati yo dalam keadaan apa? Dadi napa? Ketek dadi kerah. Nggih. Ha niku. Laju syukur ingkang nomor kalih.
Kula panjenengan sedaya niki diantara manungsa sak alam donya sing sakniki niki jumlahe pun 7,7 miliar. Kene wong komunis dikurangi sebab kena corona. Watane kurang. Di antara manusia sing jumlahnya 7,7 miliar iki awake dhewe iki dipilih kali Gusti Allah pikiran lan atine duweni keyakinan yen Allah niku pangeran kula panjenengan sedaya. Berarti sampai saat niki kula panjenengan sedaya niki umpamane ora patek pinter tapi duwe akal sing sehat. Sebab wong pinter niku durung mesti akale sehat. Saniki sedeng kelaturake. Wong Jepang niku akale pinter-pinter. Pinter napa mboten pinter? Elektronik, mesin, robot iso goreng tempe. Pun nyambel terong ora iso. Goreng tempe niku mulai malik wis elek ora karuan ngono darane hebat. Kuwi jape wong. Goreng tempe iso, nyambel terong iso, ontong iso. Kuwi tangane luwes ngeten iki robot tuh kakun ora karuan. Ngumpuli manusia lah, itu tak jadi kok akalnya gak sehat mengenai kok dia darahnya ngumpuli manusia. Dia pinter akalnya mau kenal. Neng gini yo kok akalnya bener sehat ayo. Lewat pinter kok yang ngono kok iso pengerane mau sekedar sengenge sekedar matahari. Lu nganti ki sehat apa boten sehat itu? Benten kan Nabi Ibrahim. Yo pinter, yo nopo sehat di dalam rangka mencari Allah. Mulane Allah niki sebelum ada sesuatu, wabe durung ana Allah pun wujud. Belajar tauhid yang ngoten nggih. Nah. Oleh Allah pun wujud iki rak sebab durung ana apa-apa durung dikenal. Jadi kata Allah, saya adalah arta maknani rada abot ta kowe. Sesuatu yang tersembunyi dan saya ingin dikenal. Aku adalah yang tersembunyi dan aku ingin dikenal. Malaikat lebih dulu sudah dikenalkan. Wis kenal kali Gusti Allah. Mala syahidallahu annahu la ilaha illahu huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Orang-orang pangeran kang disembah kejaba Allah sapa sing sencane ngene iku ya Allah piyambak sak sampunipun Allah wal malaikatu lan para malaikat. Sampai Nabi Ibrahim hidup pada zaman di mana dunia itu penuh dengan kekafiran pada zaman Namrud. Sing bapake piyambak niku mboten tiyang ingkang beriman kali Gusti Allah. Ning Allah tetap supaya dikenal kali manungsa, Nabi Ibrahim dipun paring ilham. Senajana kawit cilik pun dibuak sampai gede-gede akale dipun hidupkan Allah
mesti aku iki sing gawe sapa? Pertama angen-angen delok bintang, angen-angen delok napa? Bulan, angen-angen delok napa? Srengenge bareng kabeh iku do ilang. Akhire akale dipun undhakake nang kene Gusti Allah, mboten cukup tekan matahari sing dijadikan Tuhan, tapi sakniki muncul nek ngono sing gawe bulan, sing gawe bintang, sing gawe matahari dikenalkan oleh Allah nek ngono Allah. Jenengan ora usah golek wis diparingi. Nabi Ibrahim saiki perjuangane supaya kenal kali Gusti Allah. Bayi leren dibuang sik. Saniki jenengan lahir pun dikenalke, diandani Allahu Akbar, sadurunge jenengan krungu apa-apa wis dikenalno Allah sik. Mulane wau nggih syukur kula panjenengan ingkang kaping kalih diantarane manusa sing sak ngalam donya niki jenengan niku kabeh iki dikersake Allah duweni pangeran Gusti Allah. Wong pinter durung mesti duweni pangeran Allah. Akeh sing do kliru pangerane. Sing tambah bento ning bento. Bento ning bento niku sapa? Wong sing ora ngakoni pangeran iki bento ning bento. Naudzubillah. Untunge kula kabeh niki ora didadekne wong sing bentone napa? Bento. Lho wong kok pikirane kok ora di pangeran. Iku padha karo ngingkari awake dhewe. Mulane anggere ana golongan kok ngingkari awake dhewe hancur PKI nok nggone Indonesia. Sing mengembangkan ora usah pangeran-pangeranan, ora usah dihancurkan, pasti akan hancur sendiri. Allah akan menghancurkan. Universitas zaman dulu ora usah dihancurkan, hancur sendiri, sebab itu bertentangan dengan hakikat napa manusia. Mulane wong kok ora duwe pangeran iku padha karo ngingkari awake dhewe. Niki syukur ingkang kaping kalih. Lajeng syukur ingkang kaping tiga, sakniki awake kabeh iki dipilihna Allah nok nggone agama Islam. Sing agama Islam iku panjenengan iku sing ngikuti ala thariqati salafis saleh. Nganuti Imam Hanafi, nganuti Imam Malik, nganti Imam Syafi'i, nganti Imam Hambuk. Niki ora saben wong iki dipilehno sing kaya ngeten iki. Mulane putra-putra kabeh, santri-santri kabeh iku awakmu iso belajar kok nggone TBS niku kenikmatan ingkang dipun paringake Allah nang nggone awakmu kabeh niku tikel-tikel. Pertamamu dadekno manusa. Bagi dadekno manusa terus didadekno wong sing duweni pangeran apa? Allah. Sakniki wong sing duweni pangeran Allah niku model-model gayane. Sakniki gaya kita, gaya madrasah TBS iku gaya sing ngikuti prilakune para as-salafus saleh. Sing as-salafus saleh niku jelas nek duwe sanad sampai dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
dipun syukuri nggih. Lah carane syukur nek gone awakmu kabeh niki kokohlah, kokohkanlah imanmu. Dengan apa? Mulai WMI mesti dipelajari wa awalu wajibin alal mukallafi ma'rifatullah. Jadi iman sing tertanamkan nggone pikiran lan manah kula panjenengan sedaya niku jangan biarkan hanya cahayanya niku melip-melip, tapi pupuklah dengan cahaya napa? Ilmu. Iman itu bisa berkembang, dan diantara cahaya yang mampu dan cepat untuk menambahkan iman, semakin cahayanya semakin apa? Besar, itu adalah ilmu. Ilmu itu cahaya yang paling apa? Besar. Mulai sampai wa ta'allumun lil babi min ilmin lahu fadlun ala mi'atir rukai adinafilah. Belajar sak bab mawon iku kautamane luweh apik ngibadah sunnah, sholat sunat 100 rakaat. Kuwe sampe saniki durung sampe lakon sedina sewengi nglakoni sholat sunat 100 rakaat. Paling-paling kau nak poso 20 rakaat, ngono ngintai imam, imamnya siapa? Nih imamnya rada tuwa, gak anal-anal, tidak ini. Mau imam diancam, sesuk omoh traweh karo kowe aku, kesuwen. Ini ki, wata'alumun lil babi, belajar sak bab mawon. Wa ta'allumun lil babi min ilmin lahu fadlun ala mi'atir ruka'ati nafilah. Iku ngungkuli sholat sunat 100 rakaat. Jadi bentuk mensyukuri iman, mensyukuri akal. Niki mboten wonten jalan lain seusia sampan sedaya niki kecuali dengan belajar napa tekun. Innamal ilmu bita'allum. Insyaallah TBS niki mau kados ingkang dipun bacaake Syekh Amin luar biasa, sebab panjang pendiri ini niku wong sing sangat ikhlas. Kula niku emut nalikane kelas 3 aliyah. Kelas aliyah niku dipun asta dening panjenenganipun Mbah Yai Makmun. Mbah Yai Makmun niku anggere bulan entuk amplop niku nangis. Mula kula sering cerita nang kelas. Biyen niku cah aku iku nek diulangi makmun iku ngantuk. Ya ora apa-apa, aku tetep entuk ilmu wong sing mulangi makmum. Sebab iki makmum iku nek tiap bulan entuk amplop nangis. Dan aku entuk amplop seneng. Mula saniki nek kowe iku tak ulang kok ngantuk, ya ora apa-apa wong aku entuk amplop seneng, nek iki makmum entuk amplop nangis. Ku bedane. Mulane biyen niku hampir kula tideni anggere dolani makmum sak kelas niki sing melek mesti siji mbah loro. Alhamdulillah termasuk wong niki sing ngantukan. Saiki kon mulang ya iso. Malah dilalah kula teng mriki niki nggih nek diurut-urutake nggih pelajarane meh kaya gendane pelajarane makmum tak sawuh. Sebab berkahe. Lah pendiri madrasah Tiban niku Mbak Abdul Muqit kali Yino Putri. Nalika berdirine madrasah Tiban niki critane makmum. Critane nabi nangis kan. Critakno Mbak Abdul Muqit kali napa? Mbak Putri. Pertama kali niku teng pondok TBS. TBS pertama kali
pengajian iki teng pondok napa TBS. Ngaji bengi-bengi. Terus nanggir dhuwur tembok mriku dipun serati tasyrikut tulab. Ngoten. Bareng wis seminggu. Dadi jengene karo santrine iku dhisik santrine. Bareng wis ana bocah-bocah niku lagi ana jengene. Nek saniki tiyang badhe gadah putra, niki rak durung sampe metu wis duwe celengan jengen sik. Niki wis lahir lagi dijengen. Dadi wis lahir kinten-kinten mas sesasi supaya kok saya akeh lagi dijengeni. Oh iki dadi tasyrikut tulang. Ampun. Bareng berjalan dangu-dangu kadang-kadang libur. Kadang-kadang seminggu niku mesti wonten libur. Kadang kali dinten libure. Lah libur niku mboten rutin. Mboten itu mesti malam Jumat mboten. Libure madrasah niku nek pendak lengo lampune telas. Dadi kapan lengo lampune entek iku libur. Sinde sekolah, prai libur libur gini, lengan entek, balik mulai, operasi dorong, oh, ngaji. Akhirnya Yunus Khudri niki usul, i, bocah wis gelem sekolah hari ini kok prai, ben, iso mulang terus iso belajar terus, bocah-bocah niki supaya ditarii nganggu urunan sekedar kangge tumbas lengoi. Mbak Mukit nangis usulanku ya ape ben bocah-bocah niku gak prei ning nek usul niki tak tampa engko suwe-suwe kok usul nek. Nah, usul usul mesti tak tompo. Engkau kau mesti usul neh. Mesti kau usul benda ni neh. Iya. Jenengan aku nak sirah. Sabunan tak buatin iya. Yo sabunan lagi. Bocah-bocah gitu tarik urunan, gitu sekedar gitu bahas sabun jenengan. Jenengan nak sirah nanti sabunan. Lengko nak usul mengku tak tampa menah, pegendan usul. Ye, jenengan iku malaikat tak menungso. Ye nak menungso kita kan kita tetap betah ya. Engku terus, wes ngene, ora usah ditarik, wes gelem ngaji, wes luar biasa. Nak aku duit ya tetap mulang. Nek ora nduwe dhuwit, nggih tuku lengo, wis prei ngono sementara ora apa-apa. Mosok aku lan ora nduwe dhuwit terus. Masalah niki pendiri madrasah kita seperti itu. Mulane ilmune nyumber sampai kula jenengan apa sedaya. Mula dadi kanjeng Nabi man akhlaso lillahi arba'ina yauman amba'allahu fi qalbihi manabi al-hikmah ala lisanihi. Aku gak makol sing sapa wonge iso ikhlas selama 40 bengi wae 40 dina 40 bengi kok iso ikhlas. Mula Allah akan menumbuhkan ya nabiul hikmah, ilmu-ilmu hikmah yang ada pada hatinya yang nanti ketika keluar diterjemahkan dalam apa? Lisannya. Lah niki sering kula katakan nanggo lari-lari kelas 3. Mulane cung saniki nek niatmu salah, ayo do perbaru niat. Awakmu
awakmu kabeh ku kapan sekolah nok TBS wis triyatono iki golek ngelmu, golek ilmu iku yo perintahe Allah, yo perintahe napa Kanjeng Nabi. Ora usah niat sing sane-sane sik. Ojo sampe niat krana golek. Oh iku golek ijazah niku ora usah mok niati, engko ento dhewe anggere gelem ujian. Banyak ujian, melu ujian. Sing ngono iku mboten usah diniati. Belajar temenanan, aku belajar itu sebab perintah ya Allah. Falaula nafaru min kulli firqatin minhum qa'ifatu liyatafaqahu fiddin. Aku belajar itu sebab perintah napa Kanjeng Nabi. Pitik wis kota. Diniati ku wae. Ojo sampai mlebu kene niat utamanya hanya sekedar mencari satu lembar kertas napa ijazah. Niate keliru. Ora usah diniati, engko entuk dhewe yakin yakin. Sing kok gak usah diniati sing niku. Nggih, sing diniati napa? Golek ngelmu niki sebab perintahe Allah, perintahe napa Kanjeng Nabi. Nggih. Pramila para santri sedaya niki nek tak terus-terus kene kedamon nggih. I fikri niki nggih badhe kondur rote yo. Padahal kesehatane niki wis pun tak watuk ora diterganggu nggih. Nggih kesehatane mboten patek fit I fikri kula ngertos niki. Yes, mugi-mugi mawon apa ingkang kula sampaikake monggo ingkang sampun hampir tiga kali berjalan nggih sami nggih. Niki untuk anak-anak yang sekarang yang kelas 3 supaya menanamkan tradisi semacam ini kepada adik-adik kelas nanti terus insya Allah okay. Keberkahan Al-Quran yang kita baca okay. Niki tanamkan okay. Kembali okay. Kembali wis pancen Quran itu pancen yakin membawa berkah di madrasah yang pendirinya juga membawa napa berkati keberkahan-keberkahan sing bertubi-tubi sehingga kita patut mensyukuri acara-acara kang sumkata menika tambahe muga-muga napa tambah ilmu ingkang manfaat lan barokah. Lho waudhok lare foto kali masyayikh. Kula ngendonga niku ya Allah. Ono rasa cinta sehingga rasa seneng bareng foto karo mas saya. Rasa seneng tok karo mas saya. Niku sudah luar biasa. Bolane biyen ku wonten kisah zamane Nabi Isa ngejak karo tiang-tiang Hawari. Nggih. Khawarin dijak wong sahabat-sahabat terpilih Nabi Isa dipun jak. Mlaku bareng. Bareng wonten wonten geng preman tatonan. Wah, bareng ana wong Nabi Isa karo sahabat-sahabat iki liwat. Wah, ngri nganggo pakaian wis aku tek preman-preman lah. Aku tak melu mlebu barisan sing paling mburi. Aku senajan aku preman, tapi aku seneng karo wong apik-apik kok. Akhirnya melu barisan mburi mlaku. Bareng akhirnya sing paling mburi niki rumangsa isin. Ayo. Aku mangku kulo mburi, aku mosok mlaku bareng preman. Dadi sing preman seneng wong soleh, sing wong soleh ora seneng apa? Preman. Akhirnya Allah ayu karo Nabi Isa, Nabi Isa dalem Gusti. Iku Hawariin sahabatmu sing nak mburi iku.
merasa risih, merasa ora pantes nek mlaku karo preman. Padahal preman iku wis kepengin duwe apik, kepengin duwe niat, kepengin wis seneng karo apa? Wong saleh. Dadi senajan preman dene seneng karo wong saleh, aku melu seneng. Mula sakniki preman iku tak wae pituduh. Tapi sing kaya meniku sebab gething karo wong sing kepengin melu kepengin apik, sakniki atine tak tutup. Sing preman dadi wong soleh sebab seneng napa? Wong soleh. Sing wong soleh gething karo napa? Preman, sebab iku nutup rahmati Gusti Allah. Mula manane kapan awake dhewe wis napa niku dipun dadekno apik kali Gusti Allah, ojo sampe duweni penyono wong sing elek tetep napa? Elek. Wong elek iso dadi apik judul nalikane jilamu kabeh niku nalikane wis di tengah-tengah masyarakat sing ora bisa apik iku visi misi madrasah tibes dustu dandani wong sing kepengin apa apik ya. Mula kula wau seneng ya Allah bocah-bocah mau kepoto rasane seneng awar karo ibah, awar karo yen apa Arifi, awar kali Fikri. Lah ngene iki sampe kowe metu kabeh ojo sampe atimu engko robah ora seneng karo wong saleh. Sampe sak mati. Nabi Yusuf mawon ketika sudah puncak kejayaannya, wa tafani muslima wa alhiqni bis saleh. Ya Allah, kulo jenengan percaya dalam keadaan Islam, wa alhiqni bis sholihin, aku temokno karo wong-wong sing apa saleh. Nggih, monggo kali suwur kita anak-anak setelah khataman Quran yang ke-94 ini mudah-mudahan tambah giat anggenipun apa belajar paring ilmu ingkang manfaat lan barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah. Yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi bi jalali wajhika wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaika anta kama asnaita nafsik. Walakal hamdu hatta tardha, walakal hamdu idza radita, walakal hamdu ba'da ridha. Wa nusalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma jukna uluman nafi'ah warjukna uluman nafi'ah warjukna uluman nafi'ah. Allah, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Ya Allah, Allahumma ya Rahman ya Hanan ya Rahim ya Hanan irhamna irhamna warham udana warham ummat sayyidina maulana Muhammad waghfir li ummat sayyidina Muhammad wa aslih ummat sayyidina Muhammad wajibur an ummat sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna wa ahlana wa awladana wa talamidana wa tilmidatina min ahlil ilmi wal khirb al-Quran wa ja'alna wa iyyahum min ibadikal muttaqin wa min ibadikal salihin wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhairi wa dhuyan. Ya Allah, Allahumma jurna jawmal istighfar wa iftiqar wa iltijah wa ditirul ikbal wa tawajjuh wal khidmah lagi. Ya Allah, warjukna anwar muwajah. Ya Allah, warjukna al-futuh wal-rusuh wal-munuh warjukna syukka mahabbatika wa mahabbati habibika Sayyidina Maulana Muhammad wa mahabbati durriyati habibika Sayyidina Maulana Muhammad wa mahabbati awliyaika wa ulamaika wa mahabbati ibadika salihin al-hikna bis-salihin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin bin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alun baitil Mustafa turi umama nul ardi fantagiri syubihu bil anjum izuri mithla ma qad jaa rabbi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadurunge adicara kawula pungkasi, kawula minangkane pranata adicara nyuwun agunging pangapunten menawi wonten lepat cekap saking Allah, Allahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita tutup majlis menika kanthi wasan tasbih alhamdulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shallallahu ala nabi Muhammad.